Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani tokoh agama, tokoh masyarakat. Langkung-langkung ingkang kagungan dalem Bapak selamat sakeluargi sedanten kemawon ingkang dipunmulyakaken saderengipun kita sesarengan laksanakaken rutinan kita maos yasin saha tahlil setiap dalu Jumat secara bergilir. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng ngrembak bahas dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi Kanjeng Nabi dawuh wonten ing kitab Nasoihul Ngibad. Pilih Kanjeng Nabi ngendika arba'atu jawahiro fi jasadi bani Adam yusiluha arba'atu asya'a. Kanjeng Nabi ngendika arba'atu jawahiro ono papat mutiara ono papat perhiasan sing dadekaken perhiasan ingkang nempel wonten ing jasade bani Adam. Perkara papat niki sing dadekaken wong dadi mulya. Ning perkara papat niki yusiluha bisa ilang karo mergo onten perkara papat. Perkara papat sing dadekaken wong dadi mulya siji niku nderek dawuh Kanjeng Nabi inggih menika al-aqlu akal ingkang kaping kalih ad-dinu agama ingkang kaping sekawan al-haya'u wirang isin ingkang nomor papat amalus sholih perbuatan baik sae baik kalian Allah muga sae kalian menungso. Ingkang pertama perkara papat sing dadekaken wong dadi mulya niku ngakal. Kranten akal niki kanggo bedakaken menungso karo hewan. Menungso ya diarani hewan al-insan al-hayawanun natik. Menungso niku hewan sing duwe akal. Mula kanggo bedakaken padha-padha kewan wedhus karo menungso niki akal nger wedhus ora duwe akal tapi wong duwe akal. Mula
wong karo wedhus mulya menungso, mergo menungso duwe akal, menungso niki duwe ngakal. Ingkang kaping kali adin agomo niki merupakan jawahir sing dadekaken wong dadi mulya agomo. Agomo. Nah menungso niki kenging dipunwastani makhluk samawi. Makhluk bangsa langit uga kenging dipunwastani makhluk istimai, makhluk sosial. Menungso darani makhluk samawi niki mergo menungso duwe hubungan karo pangeran, uga dipunwastani makhluk istimai utawa makhluk ardiyin bangsa bumi. Niki menungso mboten saged urip kejaba karo wong liya. Kula diarani makhluk sosial. Bahasa sing terkenal nggih menika sing diarani napa makhluk samawi hubunganipun menungso kalian Allah. Secara fitrah menungso niku butuh Tuhan, menungso butuh pangeran. Secara fitrah kranten riyin nalika ruh kita tesis teng alam ruh pernah dipun janji alastu birabbikum, apa kowe ngakoni yen Allah pangerane? Kita jawab qalu bala syahidna, inggih Gusti kula ngakoni panjenengan pangeran kula. Mila pada dasare menungso niku butuh Tuhan, butuh Allah, butuh pangeran. Pada dasaripun menungso secara fitrah niki butuh pangeran, nggoleki Gusti Allah. Mulu terjadi bukti nyatane kok akeh agama sing bermacam-macam. Ono Islam, ono Kristen, Buddha, Hindu, Katolik. Niku sajane kabeh nggolati Gusti Allah asale, nggolati Gusti Allah mu krana ora nanane wahyu Al-Qur'an sing disampaikaken, ana sing sampaikaken lewat Injil, Jabur, sing akhire muncul ora mung Islam tok. Akhire ana Kristen, ana Buddha. Niku jane dalam rangka mencari Tuhan, mung salah keliru. Malah sing ketemu dudu Gusti Allah, ana sing ketemu Gusti Allahe wong pangerane wong Kristen. Apa jenengane? Salib, Yesus. Jane aslinya nunggolati Gusti Allah mung ora nanane wahyu Al-Qur'an sing disampaikaken dilala Injil. Akhire nak orang ngakoni yen Allah pangerane. Mula ad-dinu niki ndadekaken syarat sing nomor loro wong dadi mulya. Sing nomor telu al-hayau wirang. Wirang niki uga ndadekaken wong sing dadi mulya senajan akale anak pinter. Terus agamane kuat. Tapi orang duwe sini yang dadekaken ilang kemuliaan. Yang mana ana wong pinter agamane kuat tapi udah turut dalan. Mergo orang duwe isin. Nah sing terakhir wa amalu saleh, perbuatan baik saya api karo Gusti Allah uga api karo podo-podo menungso.
Nah perkara papat niki akal agomo alhaya lajeng amalus soleh suatu saat niki bisa hilang perkara papat. Sing pertama akal al-hududu yuzilu ngaklak. Sing bisa ngilangaken akal niki al-hudud jengkel. Sing bisa ngilangaken iki hudud jengkel. Mula Kanjeng Nabi ngendika iya kal hudud wedya maring jengkel. Fa innal ghadaba yufsidu al-aqla kama yufsidu sabru al-asal. Kon ojo jengkel, krono jengkel niku bisa ngrusak ngakal kaya dene ngrusake bertawali maring madu. Jadi kurang manis, jadi pahit mergo jengkel. Jadi ngakal bisa hilang mergo jengkel. Ngapa jengkel ora kena? Kena. Kena niku wonten cerita masalah jengkel. Sahabat Ali niku siji wektu kepethu karo wong sing ngelek-ngelek Islam. Pelecehan terhadap agama, pelecehan maring Allah, pelecehan maring Kanjeng Nabi. Sahabat Ali ora trimo. Mergo agamane dielek-elek, nabine dielek-elek, pangerane dielek-elek, ora trimo ditantang perang gelut. Karo sahabat Ali tantang gelut. Menang mergo sahabat Ali duwe pedang Dzulkifar. Pedange sapa? Pedang Dzulkifar Raden Kian Santang. Wong kafir sing ngelek-ngelek Islam, ngelek-ngelek Allah, ngelek-ngelek maring Kanjeng Nabi, dikalahaken karo sahabat Ali, pedhang wis dipasang gulune wong kafir karo sahabat Ali gari nyembleh tok. Wong kafir niki kok ngidoni arep disembleh wis dipasang, ngidoni sahabat Ali crot. Ngidoni raine. Sahabat Ali didoni ora sida mateni. Ora sida mateni, nganti wong kafir ngomong lho kok gene ora sida mateni aku. Aku maune ya sengaja mateni kowe. Mergo kowe pelecehan ngelek-ngelek Islam, ngelek-ngelek Allah, halal tak pateni, tapi basa kowe ngidoni aku dadi jengkel gara-gara aku didoni kowe ngeraku mateni kowe sidane aku ulih mateni kowe mergo jengkelku kowe ngidoni aku dadi aku ora sida aku dosa engko. Iki sahabat kali ora sida mateni gara-gara didoni. Mergo kok ngremat tadi gara-garane didoni. Nah niki akhire sahabat Ali niki ora sida jengkel. Niki sahabat Ali ora sida jengkel. Oh, niku contoh jengkel dadi akal niku bisa ilang mergo jengkel sehingga seorang hakim tidak boleh memutuskan hukum apabila pada saat jengkel. Ora uli juga cara hukum fikih. Sing nomor loro ad-din agama ilang mergo al-haya orang duwe isin. Dadi isin juga ya penting. Bisa ndadekaken mbedakaken mulya lan rendahe wong niku dhewe karo al-haya isin ya isin karo Gusti Allah isin karo wong mbok eleke keton barang nangger isin kan akhire orang lakoni elek. Nah masalah isin niki kula critakaken isine Siti Aisyah. Nggar Kanjeng Nabi dasarane wong isinan nganti dipun ngendikakaken isinane Kanjeng Nabi niku kaya dene al arus isinane Kanjeng Nabi kaya penganten.
kowe sinane Kanjeng Nabi. Ya, wong sing lagi dadi penganten iki sinan, buku dude basane tokan udud ya. Ora wani udud wong lagi dadi penganten basane ngopi ya. Ora ngopi-ngopi nang glidike ora disandingi ora wani jaluk. Lagi dituntun bareng di lanang wadon mbok perudut 1000 masa geleman jukut isin. Jadi sini Kanjeng Nabi kayak pengantin isinan. Yang ini soal napa Nga Isah, ceritanya Nga Isah. Kanjeng Nabi ini kan naliko kesangipun ini ku seneng banget dari Siti Nga Isah deleng rambutnya. Rambutnya seneng. Seneng rambutnya. Nah lajeng Kanjeng Nabi sedo dimakamakan wonten ing seniki dadi Masjid Nabawi. Nalika Kanjeng Nabi pun sedo, Nga Isah niku kelingan. Nalika Kanjeng Nabi tasi urip, tasi gesang niku seneng ndeleng rambut Nga Isah. Siti Nga Isah niku setiap ziarah kubur ndadak jilbabe dudari. Ben Kanjeng Nabi nyawang. Nah terus Abu Bakar bapake Siti Aisyah mertuane Kanjeng Nabi nututi sedo dikubur jejer karo Kanjeng Nabi. Setiap Siti Aisyah niku ziarah tetep tesi buka jilbab. Mergo teng mriku wonten Abu Bakar, wong Abu Bakar wong tuane dhewek iki. Sawise Abu Bakar sedo terus sahabat Umar nututi sedo dikubur juga kang mriku jejer mali Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar basa Umar sedo Siti Nga Isah niku nek ziarah wis ora wani ngudari jilbab ditutupi. Akhirnya sahabat tonton sing takon lho panjenengan nalika dereng wonten kuburane Umar niku nek ziarah diudari jilbabe kom basal onten kuburannya Umar kok dadak jilbaban iya aku isin isin karo Umar Umar anu dudu mahrom dadi aku rawani ngudari jilbab iki sen isine Nga Isah rawani jilbaban mergo ana wong mati beisin karo Umar kan anu wis mati nek karo wong urip ora isin niku al haya. Jadi sing pertama khotob bisa ngilangaken ngakal. Niki wonten cerita malih niku ana wong nini-nini tua, wong nini-nini tua buruku nisukil Madinah. Wong nini-nini picek manggon nang pojokane pasar Madinah. Wong picek niki niku nek mangan angel. Nek karo Kanjeng Nabi niku didulang. Ki wong kafir. Dipun ceritakan wong kafir umahe nang pojokane pasar Madinah. Wong wadon picek wis tua kafir pisan. Karo Kanjeng Nabi didulang niki selama 10 tahun. Didulangi sore terus karo Kanjeng Nabi. Nyawang nini-nini iki wong kafir tapi anu sengit banget karo Kanjeng Nabi. Penggawane ngarani Muhammad tukang sihir, Muhammad tukang sulap, Muhammad gemblung. Tapi kalau Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi orang jengkel didulangi baik. Mau orang ngerti ini kok Kanjeng Nabi sing dulang. Kanjeng Nabi orang aku, engkau gak ngaku orang gelem didulang masalahnya. Ngakune udu Muhammad. Nyalajeng Kanjeng Nabi sedo Abu Bakar matur maring Nga Isah. Nga Isah kuasing perek karo Kanjeng Nabi. Sunah-sunah Nabi sing durung teklakoni nang aku ki apa Nga Isah? Nga Isah jawabe wonten setunggal pak. Ndulang wong nini-nini sing Kanjeng Nabi ndulang wis 10 tahun isuk sore. Nah karo Abu Bakar. Terus diterusakan sing ndulang ganti Abu Bakar. Wong nini-nini paham kok suarane ganti. Tangane ya kasap ngomonge ya beda ora alus ora kaya sing disi tapi ganti wong. Iya sing wis sing basane ndulangi kowe siki wis seda. Wis seda. Kuwi sapa?
nganti ngomongi karo Abu Bakar, Abu Bakar kuwi aja manut ya karo Muhammad kan tukang sihir. Anu wong gembrung wis manut bae nyembah pangerane wong sing wis lawas bae aja melu wong anyar. Iku ngomongi Abu Bakar. Nah akhirnya dititokaken kae sing dulange kowe ya Muhammad. Nah akhirnya wong wadon ini sing picek niki nangis. Dina gereng dulang tek omahe kok gelem dulangi bae ora jengkel akhirnya mlebu Islam. Niki cerita dadi masalah ghadab yuzilul akla. Yang kulon jenengan sami kira-kira di omahe kok apa gelem dulangi wong. Kanjeng Nabi 10 tahun dulangi wong wadon ini niku. Mabe ngereng dulangi karo ngecomprang omahe, Kanjeng Nabi tetep anu. Nah, sing nomor telu sing dadi kakang wong niku mulya di samping napa sing nomor telune, sing nomor sepindah akal ingkang kaping kalih agama, terus ingkang kaping tiga al haya isinan niku sing kaya dene isinane Siti Aisyah. Nah sing nomor sekawan niku amalus soleh, amal soleh bisa ilang. Niki amal soleh niku bisa ilang bilhibati. Walhibatu yuzilu amal solihi. Ngerasani niku bisa ngilangaken amal kesaenan ngerasani. Yang dadekaken ngamal ora ditampasi karo Allah. Ngamale wong sing tukang ngrasani. Tapi ana wong sing kena dirasani ana 10. Lah nggo diterangaken ya kesuwen. Salah sijine antarane wong sing uliye nglakoni elek terang-terangan mendem nang papatan, lah niku ya kena dirasani anu terang-terangan wong kabeh padha ngerti. Kuwi kena sing nomor loro wong medit. Wong medit kowe kena dirasani, wong medit ya. Wong medit kena dirasani. Lho kenapa? Iki ceritane wong medit kok kena dirasani onten niku dongenge niku onten ana wong wiyang wong sugih ditambani ngendi-ngendi ora mari. Akhire nadar nek penyakitku mari aku arep bangun masjid. Cara sikine ya 5 miliar. Wis nadar kalau tetep penyakite ora mari. Penyakite ora mari. Akhire nadar maning kapan penyakitku mari? Aku arep nyumbang 5 miliar kanggo bocah yatim. Angger ora mari. Nating telune nadar maning kapan penyakitku mari? Aku arep nyumbang anak setan 5 miliar. Arep nyumbang awes 5 miliar anak setan. Nah temenan, biasanya darah arep awes 5 miliar gua anak setan, kok malah mari. Biasa mari, bingung. Ya kisi, aku arep awes 5 miliar gua anak setan, ke anak setan ke siapa? Temenan takon karo kiai. Pak kiai kula nadar ping telu arep gawe masjid 5 miliar, arep gawe awe sumbangan bocah yatim 5 miliar ora mari, malah arep nyumbang ku anak setan. Kok malah mari? Nah niki anak setan iku sinten? Takon karo Pak kiai, anak setan ku anak telu. Siji bocah tukang mabok, loro tukang zina. Sing nomor telu tukang rasani ku anak setan. Nah temenan golet wong sing tukang mabok arep diwai duit 5 miliar. Golet nemu yake ketemu. Ya sing tukang mabok piye gumun kok jenengan kok mule-mule temen arep awes 5 miliar nggo aku. Ki aku nadar. Gremliangku mari, aku arep
nyumbang 5 miliar gua anak setan. Nah jere Pak Kiai sing anak setan gua anak telu. Nah salah si jini ya ke tukang mendem. Nah tukang mendem ki ora gelem wah aku darani tukang anak setan. Tukang mendem mau diwai 5 miliar aku darani anak setan mau. Ya anak bener juga. Nah sing tukang mabuk niku ora gelem akhire golek sing wong wadon pelacur tukang zina ya nemu diparani. Ya sing tukang lacur niki ya ngomong-ngomong sing nadar niki ulih mriyang mari jereh kok aweh maring anak setan iku salah sijine tukang pelacur jenengan. Ya kene jenengan tekwai duit 5 miliar kok bisane. Ya jere Pak Kiai salah si jin anak setan tukang lacur koyo jenengan mulane tepai 5 miliar. Ya tukang pelacur niki malah memburitan gawari ngamang-ngamang. Moh ngapa daripada darane anak setan batuk senggawe kowe. Ora gelem nari sing tukang ngrasani. Malah syukur seneng banget nerima dhewekan tukang zina. Ora nampak terus sing tukang nyapa sing pertama pejabat tukang zina terus tukang mabuk bae ora nampa malah sing tukang ngrasani ditampani gelem darane anak setan. Itu kan ngrasani gelem darane anak setan lah kuli 5 miliar iki. Nah semantan kang kula aturaken kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.